Gubuk asmara. Yen winonge ratu jaranan. Yen si Mbak Tri Hastuti Retnawati ya. Kayak ratu apa blas ya. Ratu apa blas. Bukan sih ratu Kutub Manggung lho. Ya. Ayo Setiani berdiri, Nduk. Duduk kayak apa set? Ayo. Setiani. Setya iki tegese gemati karo pacangan. Ani iki tegese luwih setya ning pasangane. Betul niku Pak, kula niku ngoten niku Pak. Ha iya. Pancen kudangane bapakmu kuwi dadi wong wadon sing setya karo pasangane. Betul niku Pak, asma Kinarya Jabaya lho Pak. Ini kenyataane ya beda. Beda pripun? Alah. Mangsaku karo wong lanang genjer ra umum. Lho, mboten Pak. Kula niku mboten ngoten iki. Semua itu teman ngoten lho Pak. Loh, kabeh anggap teman. Iya toh Pak. Oh iya. Kan kita kan boleh berteman sama siapa aja, boleh berteman sama cowok, boleh berteman sama cewek, ya lho Pak. Berarti sing kok nggih di status kae ya teman kae ngono ya. Iya. Iya, kita iki Nabiyanto nun sewu non muslim ning wah temenanan. Napa Pak? Anggeren apa-apa langsung astagfirullahaladzim. Kenapa ya Allah jan ayo. Apik kuwi. Saya lho Pak. Nggih. Kan itu kan kata-kata positif ya lho Pak. Betul, positif. Daripada kesandung, diangkut lho meneh ya. Lambene elek ayo. Kuwi banyak laku karo Dian biyen melu aku anyaran biyen. Apa nggih Pak? Oh iya, iki jenenge sapa? Dian. Kuwi duwe anak aja jenenge Dian. Mulai nyeluk bingung. Lah pamane jenenge Suprino, Supricuk dadi apa? Danang Cuk dadi apa? Lek Dian, ayo. Ayo. Yo, dibawani. Bir, ayo bir. Nyingkar nyingku Sugih variasi. Wedok lek sugih ukel ya ngono kuwi. lho niki kan jengkok khas gubuk asmara. Lah iya, mulai aku ngarani sugih ukel neng gubuk mongko pringi wis jepat kabeh. Sokone kopring wis pecah. Ayo, semute pirang-pirang. Lho, tapi gubuk niku hawane adem, Pak. Kok iso? Lho kan iya, Pak, nek gubuk. Nek kan gubuk. Gubuk iki nggih kok gubuk kan. Gubuk iki tengah sawah iki ora iya ora adem ning kuwi malah isis ngono lho. Iya, maksudku kuwi, Pak. Isis. Wiwitane nyingkar nyingkur Ngono. lelampahan Sugih cengkok mindah senenge kok sing lanang. Lah napa, Pak? Variasine akeh ora marai bosen. Ngono kuwi sing oh. Guru kula hebat malahan, Pak. Hah? Lah guru kula hebat to, Pak. Gurumu sapa? Lah Bugasi. Lho iki to, Pak. Ukele pripun, Pak? Ukele kare-kare iki gurumu nutun dhek. Wis ra gelem ngangge seragam dokter saiki. Monggo ngomah iki wis enek blackboard. Wis enek kapur.
penghapus ayo. Foto papan tulis. Ayo papan tulis. Kayak black, anu kayak white black lah kayak. Ayo. Nek pendopo white black. White box. Ayo. Dia lagi. Tresno tulus nadyaningku buk asmara. Oke. Yuk diaturake. Gubuk asmara dening Mbak Birgita Ayu. Yuk.
Wow, luar biasa penutupan kok. Kita Februari piye, alhamdulillah banyu mili drope tangise. Yo.